dados cara pangeran nggih, cara pangeran. Niku an'am nggih, an'am niku kewan nggih. An'am maknane kewan. Ketika difekihkan an'am nu namung khusus unta, sapi, wedhus nggih. Ketika difekihkan karena itu nanti punya akibat hukum fekih wajib napa? Zakat nggih. Tapi kalau secara ekosistem, secara sistem hewani nggih, niku pancen kebutuhane manusia. Nggih, kebutuhane manusa nggih an'am niku. Mulane sebagian ayat diterangaken, niki rungokno tenan nggih, sebagian ayat diterangaken umpama Allah walau yu'akhidhu nasa bima kasabu, ma taraka 'ala dhuhriya min dabbati walaki yu'akhiruhum ila ajalim musamma. Jadi sejauh Allah ijek nggawe kewan sing kena dipangan manusa, niku berarti Allah kepengen manusa iku jek ana kehidupan. Kula baleni malih ya, anggere jek ana dabah, dabaru kewan napa mawon sing dadi sumber energine manusia, niku berarti Allah urung kepengen nyiksa manusa. Nah, kemudian itu menjadi masalah fikih. Nak ngono berarti kabeh kewan iku halal kecuali sing disebut Quran. Gini ku celeng. Terus ketambahan kita meyakini ketambahan mesti ini apa? Asu. Berarti berceleng asu. Tapi masalahnya asu itu sudah disebut Quran. Nah, tapi dari wong sing seneng ngaram no asu, Pak Mubalake sing alalo asu itu sudah disebut Quran. Jadi nak asu itu halal ditong sing merkarane gak disebut Quran, berarti sing alalo. Ya oleh, mereka sudah disebut Quran. Jadi cangkem elek lho mboten kula. Kula anirono mawon. Mergo sithik-sithik kudu haram ngenteni disebut Quran. Jadi cangkem elek. Nah, itu bukan berarti harus semua kewan itu halal. Kula niku mboten sombong, mungkin anak muda yang banyak mengkaji halal haram itu diantaranya saya. Kulon itu belajar halal haram mulai madhab Syafi'i, Hanafi sampai macam-macam, sampai madhab paling modern. Misalnya begini, sing kulo yakini, gih. Keyakinan kulo semesti haram, kulo Syafi'i, gih. Celeng, ijma, gih. Ijma, gih. Nah celeng, nopo, ijma. Terus asu, mendekati ijma, gih. Asu mendekati nopo, ijma. Nah, terus fahdin, fahdin itu semacam macan ya, pokoknya fahdin, namrin, babrin, pokoknya ngaji kados kula niku wis ngentekno nyawa tenan. Wong Arab ku nak nggih golongane macan nak singa bahasa Arabe asad nggih. Lah terus macan niku ana fahdin, babrin, namrin, niku jenis napa macan, mau macan tutul, macan Sumatera, pokoknya bahasa Arabe fahdin, babrin, namrin. Mulane kira ngregani aku itu dosa tenan. Kula neliti hukum lu nganti wis ora roh anak bojo tenan. Dadi kula ora pegatan wis apik wonten mawon. Soale kula ora pegatan. Imam Sibawa nu seneng ilmu. Bendina nulis kitab. Niku bojone niku cemburu. Pas Imam Sibawa ning pasar kitabe diobong. Ben ora sinau. Nyongkone bojone terus ngeloni bojone. Jebule malah dipegat. Perkarane luwih seneng kitab timbang nopo? Bojo. Nah, bojo kula pun kompromi, pun kompromi. Jadi, wis Agus aku nomor 17, sing penting aja pegat dadi nomor 17 dadi pegat. Kula niku duwe kitab Minhajul Abidin. Saeling kula niku nate tumbas swidak biji Minhajul Abidin karangan Imam Ghazali. Nate kula waca pas khole bapak swidak biji. Nak kitab-kitab kados Bidayatul Hidayah sing kados takrib wonten niku kula nak tumbas langsung kathah 20. Karena pikiran kulo sederhana, kulo niku wong alim, jadi kadang ono tamu Gus kulo pengen ngaji takrib, tak kei sakit tapi tak wacano. Lah anak tamu ne 20 ge. Ya tak kei 20. Ku tak anggap engko sanggup mati ngoten mau. Nah suatu saat ikhya niku kulo gadah sekawan. Mulai beda-beda cetakan. Niki cerita betapa untuk jadi alim itu. Karena cetakan sekali salah, kamu ndak punya pembanding kalau cetakannya apa? Sama. Jadi saya punya cetakan Darul Fikr, cetakan Indonesia, cetakan Darul Kutub Ilmiah, sampai cetakan Darul Qahirah Mesir. Terus masih punya sarahnya, sarahnya Ihya itu Ithafu Sadat Al-Mutakin. Itu sekitar 14 juz. Ihya itu 4 juz disarai. 14 juz.
Nanti sampean tahu, akan tahu kualitas gejlokannya para ulama ketika menentukan halal haram. Kalau baca kitabnya banyak, gejlokan ilmiah ahli. Misalnya begini, termasuk gejlokan. Ini gejlokan nyata antar ulama. Cara sampean pitik itu halal atau haram? Pitik halal. Oh, senang itu bantril ini halal. Nah, ukuran haram itu kan kewane jijik no. Di antara kaidah haram itu wa yukhillu lahumut thayyibat wa yuharrimu alaihimul khaba'it. Khaba'it itu barang sing jijikno. Wong kowe se kok ngising jenenge minal khubusi wal khaba'it. Saiki tak bedheki. Mangane pitik iku apa? Lho ora usah munafik e, mangane pitik iku apa? Taek kan. Mangane pitik iku apa? Taek. Pitik ambek macan itu pria yinti pria iyo macan. Nah, berarti sing mungkin haram pitik ta macan, misalnya pertanyaan pitik iki gejlokane ulama. Kowe agak ora rasane dadi ulama, jadi ora tau duwe pikiran ngene iki, mungko ora rasane dadi ulama. Sebab itu Ahmad bin Hanbal mau mangan pitik, ndekne ora ro sunah Nabi carane mangan pitik. Mereka risikonya dur. Sono sing gak kok itu. Lu macan duwe taring Gus. Kewan itu nak sing duwe taring atau cengkeraman. Iku haram. Terus wong nyontok no nak manuk. Iku koyo bidu atau alap-alap. Nak manuk gendilang halal ya cara keyakinan. Manuk terucuan halal. Jari cangkem-cangkem melek. Iku yo duwe cengkeraman. Karena cara nih dek nangkep walang yo nganggo cengkeraman. Artinya cara walang buat aku. Nggih, yeah, cara walang mbok takoki. Cengkremane manuk gendilang ku kuat ta ora? Jawabane napa? Kuat. Artinya bagi korbannya kan cengkeraman itu kuat. Ora Gus maksude cengkeramane sing sejenis. Lho lah nek sejenis bidho mek bidho lah ya ora kuat. Bidho iku kuat nek nyengkram sak. Misal. Entek sampean nek kena ulama padha ulama gojlokan. Nah, terus ana kaidah meneh. Pokoke ngene. Nak mandorot haram, nak gak mandorot halal. Lah saiki pertanyaane, cara ilmu medis, pitik iku rawan potensi flu burung. Bekecot gizine akeh. Perkara kan ge. Perkara nak ge contone jajal tes secara medis, bekecot mbek pitik potensi penyakitnya akeh ndi? Pitik. Berarti pitik haram mergo potensi misalnya menulari flu burung, bekecot halal ke gizinya. Banyak ajur ya, kena mazhab-mazhab. Mulane masalah halal haram niku hae pangeran. Kita ora tau roh, sebab itu kita pakai imam. Dalam hal ini kita ngikuti sinten Imam Syafi'i. Tapi ngikuti itu bukan berarti kita terus sepaneng harus begitu. Karena kalau sampean sepaneng, nanti sampean akan keweleh. Piye wae Imam Syafi'i di guru jenenge Imam Malik sing mudah menghalalkan kewan-kewan sing gak ono nase haram. Yang jelas Imam Malik termasuk orang yang melarang orang makan anjing. Jadi gak bilang haram tapi dia melarang murid-muridnya makan apa? Anjing. Ya orang juga gak bisa menebak apa melarang itu mengharamkan apa enggak. Tapi sing jelas jenenge ngelarang gak ngongkon. Sing perlu dieling-eling gak jenenge ngelarang. Iku mboten apa ngongkon. Nah itu sing perlu. Niki penting kula aturaken. Karena siklus kehidupan sing dimaksud Allah niku pancen king kewan. Mata roka ala zuhriya napa? Minta batin. Mulane suket niku pangeran duwe adat. Sampeyan saiki tak bedheki. Mriki nek darani suket apa rumput nggih. Suket mbek sapi ku larang ndi? Larang padha. Kowe ora tau dadi ilmuwan. Suket mbek sapi niku regane padha. Sampeyan nek duwe sapi, niku rata-rata didol umur pinten taun? Kalih taun kan. Pinten regane nek sapi rega 2 taun, mulai cilik nganti 2 taun regane pinten? Mboten jawab mawon. Wonten 7 juta. Pinten? 12 juta. Sekarang misalnya sapi itu satu hari mangan suket ono setengah bintal. Pinten? Boten suket misalnya coba yang udah dek suket. Sapi bintal. Pinten? Pinten kilo kira-kira mangan suket itu berapa kilo? Rong puluh ewu, oke. Nah, saya kira rong puluh ewu peng sak bulan. 600. 600 peng setahun. Pinten? 72 7 juta
200 ping rong tahun. Ah, padha kan. Mulane kena nyepelekno suket mek sapi larang diyo larang suket padha kan. Mergo umure rong tahun sapi iku padha karo umur suket sing dipangan. Mulane nyepelekno suket cara pangeran wong goblok lho iki kok tenan. Mulane kula nate tangkleti ilmuan. Gus Quran hebate ngono kok bakas suket wa faqihatau wa abba. Faham ya? Anna asobabnal ma asobah thumma syakau kenal ardo syakau fa'ambasna fiyah habbaw wa'inabaw wa'kotbah wa zaitunaw wa nakhla wa hada iqo hulba wa faqihataw wa'abah. Tak jawab aku kiai kok bintu murah karuan suket mbak sapi uregane bodoh. Jadi kan juga guyon guys, guyon bama aku itu lama jadi mikirku luwe suwe di bangku kue sapi rong tahun regane biro dijawab ya 14 juta guys. Dan aku makani sapi nggo suket sedina 20.000 ping mau kena piro? 14 juta. Lah artine nek Quran bakas wit-witan, bakas suket aja sepelekno karena nilai-nilai sapi wedhus sing larang iku bergantung suket. Nak mbok etung nilaine. Waduh. Aku yakin regane Mustafa ambek beras sing dipangan mulai cilik ku larang beras kok. Mustafa didol ora payu. Itu kan paham ya? Pemula saya kisah yatim piatu, paham ya? Iku si yatim, malah ranong tu yang dene. Iku pangeran. Malah ne Quran iku bal huwa ayatum bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Dadi ana Quran sing mbok waca jenenge mushaf. Ana Quran sing mbok apalo jenenge Quran. Tapi ana Quran sing dadi hujjatullah fi ardhi iku sing diwaca ulama. Nggih, Quran sing dadi hujjatullah fi ardhi iku sing diwaca ulama disebut napa? Bal huwa ayatum bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Quran iku dadi ayat sing jelas tapi ning dadane wong-wong sing duwe napa? Ilmu. Termasuk iku wong ndek ilmu ngerti nek regane suket iku padha ambek sapi. Iku nak mbok etung suket tok lan sak banyune. Sak ngombene. Mulane wonten teori jari Imam Ghazali. Wong sak donya iku kliru kabeh iku pangeran tetep sugih. Mergo ora ana barang nganggur cara pangeran. Ya kok nganggur piye? Misale ngaten contoh gampang. Wonten tiyang niku nyupir bis. Bise niku jauh perjalanan Jakarta Semarang atau Jakarta Jogja, gak payu, mau supir mek kernet. Wah rugi bise. Tapi gara-gara bise rugi kan dia ngitung rugi karena ndak ada penumpang kan. Tapi dari toko pom, dari pom bensin, masih orang penumpang lah kan tetap beli bensin kan, artinya tetap ada transaksi apa? Bensin. Tapi kan supirnya rugi Gus, sing duwe bis rugi mergo ora ana wong numpak. Wong sing ra numpak iku anggap ae swidak, jatah wong numpak bis swidak. Lah sing ra numpak swidak iku sing ra numpak bis iku ya tetep marung. Mulane cara pangeran tepono transaksi. Sing swidak ra numpak bis iku kan numpak bis liya. Utawa ra lunga tapi ning omah marung, tetep ana transaksi ekonomi. Paham ya? Berarti sing dadi bangkrut kan supir bis iku tok mbek sing duwe bis. Iku mergo ra syukur. Tapi nek dhewe syukur ya ora bangkrut juga. Penak aja sekali-kali lu kok rasa penumpang semaku-maku selesai kan. Nah tapi ada nah, pertanyaan ya, tapi kan gak tau duit gue sudah dia nyesal lah aku pengen tau duit dia nah, orang sekali-kali ya. Gak payus anggap aja melaku-melaku Jakarta apa Jogja selesai kan. Tapi di PHK ya di PHK ya cara majikan nak pangeran ini soalnya nyiap no pekerjaan sing luwe HP tetap sangka rahmati Allah mesti ditampani rahmati Allah sangka rahmati Allah ditampani rahmati Allah itu pak cara pandang para wali para wong sing parek pangeran jadi ning dunia meleset ke rahmat sitok untuk rahmat sitok meleset ke rahmat sitok untuk rahmat sitok misalnya kini ngomah seneng awar bojo kelon seneng lagi ra seneng tinggal bojo dolan ning konco ngaji seneng lali bojo ketemu apa konco bosan konco mulai ketemu bojo seneng pengen mangan seneng tapi nak wae ngising mangan yo ora enak kasil ngising seneng wis manusa wis ngono iku dadi sangka bosen mangan ditampani seneng ngising bareng ngising lego kepengen mangan meneh bareng warek turu glegeken wis ngono tangi seger awak seneng enak lha disebut bismika Allahumma ahya bismika amut
alhamdulillah alladzi atamani wasakoni wa ja'alani minal muslimin. Engko bar ngising ya alhamdulillah alladzi adzaba anil adza. Dadi ninggalno alhamdulillah iku gak iso. Alhamdulillah rabbil alamin. Mulane ngendikan